ronde TKW kewis balik ke nambah bayi nol wai wis tak ngomong wai karo panola wis widati duda ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh mas kedul ini ronde wis balik teko TKW tambah menor. Oh ronde TKW sing jenengane Mbak Siti kae apa? Wis patang tahun lho ora bali tambah menor banget. Temenan. Mbak Siti kae. Apa saiki ditilik Mbak yuk nyong penasaran banget kaya ngopo? Nyong yo ket biyen jane ngesir tak tunggu rondone. Yo, parani yo. Sing jenenge wong lanang ora campur wedok. Sing jenenge walang kekek walang genjor. Kuwi nek turu dhewe kan ora iso slonjor. Yo pancen. Yang enak mungkin yang perasaannya adem kadang impen-impenan ngantian. Yuh, saiki parani yuh, yang penasaran banget kepingin berdoa. Yuh, parani saiki yuk, nek penasaran banget yuh. Asem ternyata wajah toh.